Rasa nek aku kene ning cepoko ngene. Temen. Penka. Andat kula. Meminta. Tan kendat kula meminta. Orang ono pedote njaluk ya kuwi nyuwun wana ing ngarsanipun Gusti. Leres. Antuk nugraha wa. Manut. Gumun apa Mas? Karo kalau operator syuting. Ingkang pundi? Oh, ingkang wonten ngajeng menika. Piye Mas? Eson kaya ngene lho, kok sing nganggo headset iki kurang piye? Kurang seru apa piye ya Mas aja? Nah, iya to, ketik. Kurang seru apa ora Mas? Ora ya kuwi. Ora ya jane. Men jeli, men penak ngono. Kaya ya di recorder ngono kaitan iki. Recorder. Lho tulisane ngono lho, ora kena diprotes. Record tulisane. Heeh, recorder. Lanjut. Saindenge nasmataro niki mengke dalun apa wayangan Pak? Oh nggih berarti pas sing ringgitan. Heeh. Lah nyatane ning kuwi kok mosok gejaranan ya ora mungkin. Pripun? Eh mengke dalu. Oh lah campur sarine nggih. Oh rencana diose benjing siang nggih Pak. Benjing malih. Lah jarine sesuk teko sesuk awan, Dik. Ora. Teko sesuk bengi. Rencana. Lah iya teko bengi. Tapi Pak Sukarji ki tenanan lho nang jam campur sari kuwi. Niat tenan ya, Mas. Lanjut. Ayam tantra. Oh,
Mas. Tenan. Aku sing tukang nipung tok lho ra gelem senggae. Ngono, ora senggae. Cek wedi. Kok iso? Mergo senggae fales. Oh, wedi ngrusak kancane iki berarti. Biasane watuk wahing kuwi fales. Nek sing telu iki aku percaya. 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 Tenan yo kandhani kok. Percaya luwih parah fales. Sekolahe nek kaya kang sing gitar ke dhuwur dhewe nek. Apa Mas? Dhuwur sekolahe dhek. Isi? Eh? Kok isi apa to? Walah, ndok lurung. Nah aku sekolahku dhuwur. Apa? Dhuwur dhewe, Dik. Kok iso? Masalah yang dijak-jakan. Sekolahane? Iya. Woh, tak kandhane sekolahan, sekolahku dhuwur. Ning pucuk kambil kaya Mas. Apa dene ning gunung? Mangga. Bacaane enggak ora ning kowe wong tiranan. Lah iya. Lah piye sing apik piye? Awon. Wis enggak iki. Oh kuwi malah apik. Kuwi sing enggak sing tukang gitar. Awon. Lah nek. Ya, entekne. Bacaane sa I'm
Alhamdulillah tekan gontenan ya. Tenan wis rumah sakwis.